Mas Inggris piye Dur. Gak gelem male. Jenenge ngandalan ana wong liwat iki lho. Apa niku lek numpak tempat banter wis ora ana wong nang kene iso dianu. Apa ta didelok ta motone iku? Apa? Jarno kok iso direken arekku. Lek ngreken arek iku ono marine kok. Ayo SDN ya sing tentu mere. Ya. Kagak ngurus awakmu. Wow. Asik. Wah, gendang iku. Balapan ta? Ayo. Nantang, noy, ayo aku jadi wasit. Ayo aku jadi wasit. Ora mere. Wes, ayo, wes, balapan. Hop, damai. Ayo balapan sih. Balapan kiri. Lek kalah ya apa? Nader aku. Temen ya? Deal ya? Iya. Siap. 1, 2, 3. Kalah. Tapi aku menang. Enggak traktiran. Oh, awas konyo, narding lama iku. Tapi menang enggak traktiran. Waduh, pedaku untung kuat iki peda baja iki. Apa balik weh? Untung menang. Balik nangin narda, nardi weh. Ya, ojo mbok sorong ngono lah. Ayo Pak. Cari ngapain tebu? Oh iya. Kau nak tebu kau tau? Iya Jan, ayo cepet. Langsung once weh, langsung once. Ojo iki. Balik sih ayo, balik sih. Iki kena. Balik. Tinggal kan. Lama. Satu kabeh wae. Mbek mangan. Sik. Ayo. Pargoy. Oke. Velocity sih. Aduh ya apa iki aku kalah lomba mbek Tony bangsat iku. Aku yang gak duwe. Gawe itu traktir Tony mah bangsat iku. Asipun wis 1000. Wah, kak. Aduh, yo, sedina gak nang kene sepi kok nyandi kabeh arek iki. Tony, Kardi, nyandi iki biasane wis lontang-lantung, wis nyusul. Saiki gak ana. Mosok sik turu kabeh. Wingi areke lapo ya? Hari wingi ngomongnya kate golek tebu, tapi aku gak iso. Endi arek-arek iki rek. Iso kate tak goleki. Ya wis mari tak goleki ambek aku wis. Ya omahe paling iki. Aku tidole ditagetoni bangsat iku. Kayak Mas Ting kok tak balik. Mas Ting! Apa di? Mas Ting ana info Mas Ting. Ana info apa di? Iki aku bela dikerjai Mas Ting. Apa? Aku itu lho wing diajak lomba balapan. Aku kalah pedae Tony iku lho. Pedae sing iki nek nomor Ting. Kok iso di? Aku di Mas Ting. Apa? Ini aku taruhan dari aku sing kalah lomba balapan pedang di kongkon traktir. Piro kontraktir piro? 1000. Mek 1000 di. Masih penuh aku gak duwe penting. Ya Allah, jaluk ning ibumu mek 1000 gak apa-apa di. Kamu ibuku nang Jakarta Rewang. Waduh, Rewang ning Jakarta. Iya Mas Ting. Gayae. Alah, ban namanya tak beli Tony mbak aku.
Ayo aja mesti aku mesti. Kowe karo sewu di. Iya Mas, gak duwe iki. Aku lho gak go saku iki lho gak ono mesti. Njo, pane lagi tuku es ono. Iya. Wajane kon iku di. Males aku apa? Wingi ku asli arek iku lho kalah wis dadi ngenekno aku sing menang. Balapan di endi? Dek iku lho Dek, apa ku Dek? Tebuan. Mangkano di kon dolan cek toto adoh. Masalahne opo di? Ya anu aku iku mari apa kejenenge? Ya lali aku. Mali. Kon paling duwe salah. Enggak, aku kan wingi iku but-butan. Iya. Kan gak ngadalan mana gak gelem ngene aku nyosop. Kok iso di? Lah, Iko lak nardi kok. Tak parani sik tak tagih aku pedaku ambek bejat ngene iki. Untung gak bejat-bejat temen. Tapi iki ora kok ngene kok, Mbak. Wis tak tagih kok ora iku. Mesti ngono Apa? mesti aku jadi adu mesti. Apa mek karo Kardi lho? Lho, mesti iku sing anu mesti. Gak apa-apa bana-bana wis arek rene iku marine. Bono memene kene gak ira ditagih kon ndak. Temen ya. Gak ira. Kene kon iki bedaku ki lho sampe rusak. Bayaran kene ngamak kon niku. Bapak, sing gawe damu lho dudu aku. Ngono ae. Wes. Kok ngelamak kon ha? Ngono ae. Amak, ngene. Kene kon. Bara Kardi ngamuk di. Ampun. Wes kan ampun-ampunan saiki ngelamak kon iki. Ha kon iki pacene. Jelas iki kabur aku. Lho. Ya apa arek-arek iki? Kok para kabur kabeh? Wes aja mlayu kon. Ha Awas yo, Ndek. Apa? Pedaku rek ndek nak ndek tak anu ndek noting nang kono. Kesel aku. Kon iki jenenge arek cilik digoda, ya kesel kon, salah ae. Wis ero arek iku Wonder Woman digodak. Ya jelas kalah kon, gak berkutik blas. Jarno wis kesel aku katene omong gak iki. Engak marine kowe Nardi ku tak goleki mbak aku arek iku. Masih nang omahe tak parani mbak aku. Pedah ambek bejat ngono iku masih Tony barang. Saking Tony ndak ono ketas. Lek ono ngono. Terus lek Tony ketemu kate diapakno mbek kon? Kate dijaluk ganti rugi. Gak kira gelem Tony kaya ngono iku kate diganti jaluk rugi. Gak kira gelem ta. Jarno tetep tak parani mbak aku nang omahe. Jarno masih arek ndak ono. Saking arek ndak ono ya ketas yo. Di, tak balik sih aku di. Ya apa sih malah ditinggal balik aku? Loh, wal Dan ampun-ampunan lek saiki kon. Ha ala kon iki pancene. Ayo